Monggo perwakilan kalih mawon sing ajeng joget monggo. Juragane Parfum Indonesia. Monggo Mas Adi. Parfume aja lali parfume. Iya. Monggo dilanjut Mas Dino. Enggal bali dukut bojone ati langsung cunduk mentul rasa ku koyo wong Bapak Sugino cunduk mentul mendengkan dene sa
yo muda. Gule wong spesial kagem Mbak Sri bose ayam Sabto Pandita Ratu sing siramu jatyo engkisiku Mas Andi
netes sing kalbu lir nguyai segoro datang bisa ngeluloke Pak, nggih. Ampun ki. Sapa pandhita ratu mring sliramu dadya ing sisihku. Mugi Gusti lilani. Apa kini apa mana?